Klerilir tandure saka tembung apa mak aliman kuwi kiai utawa ki ageng aliman. Oh lagi ditunggu-tunggu datang ya ben nunggu sik. Ya diteruske Ngeliman dadi ana-ana ki ana sing diarani air terjun nduk ana ing Ngeliman kuwi nek cara biyen air terjun kuwi mau tujuane nggo mayokke waranggana utawa mayokke sinden. Oh ngono. Tenan kuwi, tenan. Nek pengen dadi sinden luwaris adus ning kono, ning Ngeliman kono. 7 dina 7 bengi ora sasapan. Oh iya. Ora kelambenan ngono kuwi. Oh iya. Kuwi cara biyen ngono. Oh iya. Apane sing ngedusi dalang no bae. Ora kuwi gur guyon. Iya, dawuhe para sepuh, para pinter biyen ngono. Iya. Dadi Nganjuk ki kaya akan budaya, kaya akan wisata. Oh iya. Upamane ana meneh wayang timplong. Iya. Kuwi anane ning Pace kono no. Oh iya. Biyen dalange yen ora kleru ya kuwi panjenengane Ki Jokandar Jahnawi. Beh, wayang timplong, Mak. Ana meneh ya kuwi sandur kuwi kanggo babat alas nek cara biyen ngono mak. Mula akeh banget kesenian kang mapan ana tlatah Nganjuk saben antara mangsa nganake wujuding lomba utawa kuwi festival utawa lomba apa ngono. Ning Surabaya nganti tekan Jakarta Nganjuk niku mesti unggul. Oh ngono mak. Mergo hambudaya ya mak. Hambudaya. Mergo saka budayane kuwi dhuwur mula dadi ya kuwi mesti selalu unggul di daerah manapun. Wah iya ya mak iya. Alhamdulillah iki sowan komplit Nduk kanca-kanca saka Sanggar Seni Astabrata mijil saka Jalan Mastrip nggih. Gandung Kidul wayang gamelan gawan saka ngomah iya. Kabeh digawa ora ana sing dikerekke iya. Kelir tak dawake sing dawa 12 meter iya. Dasare panggonane ya bawera. Iya ya mak disumbutke no. Iya. Kembali ke benang merah sing baku biyung ndongake apa ning rangkaian adicara hari jadi Nganjuk iki. Dongaku cekak aos no. Piye? Muga-muga sak rampunge ringgitan Kabupaten Nganjuk dadi ya kabupaten sing baldatun thayyibatun warupun ghafur. Gemah ripah loh jinawi kareta tata turaharja murah sandang lawan pangan adoh saka bencana alam. Allahumma amin amin ya robbal alamin. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Gusti Allah
Gusti Allah sesembahanmu rintan lan dalu mong limang wektu kanggo brasta mungkar lan nafsu aja nganti kliru mong Gusti Allah sesembahanmu rintan lan dalu limang waktu kanggo brasta mungkar Pagelaran malam hari ini juga disiarkan langsung lumantar channel YouTube Asta Brata Media. Oh iya, Jadi sing memantau ora ngomongake sing ana TKP nanging seluruh dunia para pecinta seni dan budaya khususnya wayang kulit padha mirsani anggone Kabupaten Nganjuk ngadani hari jadi ke 1087. Alhamdulillah. Nduk, piye? Iki aku nampa dawuh sadurunge ngaturke lagu-lagu kang sarta para bintang tamu. Gandeng iki Pak PJ Bupati mau sore durung sambutan. Iki kepara mau lagi rawuh. Ora ketang sepatah dua patah kata. Tak aturi Pak PJ Bupati paring dawuh. Oh ngono. Monggo. Kan telat toh, Pak? Oh nggih ora apa-apa, Pak. Ya, iki friend kabeh kok iki ya. Iya. Yo nanjake para bintang tamu. Tak durunge Mas Komet, Mas Dodok munggah panggung. Dik niki tanjakne sik. Oh iya. Ya, atur paring panglipur marang para masyarakat dalam rangka mengeti hari jadi Kabupaten Nganjuk ke 1087. Oh iya. Yo dos sepatono kanggo pemanasane Dik Niken Salintri. Ya yuk, monggo dados. Monggo. Ah
saumpama kapan bayan ku bisa gegam lintang rangkelintang rembulan aku sabar kuatir lamun tot sabar arep maring marang harakan sangar ngalangan mau mama nangga tumiti sing tirta anggene lesi longkalongkan ketika Tepuk tangan untuk Deni Ken Salindri Bolo. Iya. Selamat malam Wilujeng Dalu, good night to Deni Ken Salindri. Selamat malam. Kok suarane serak bintang? Iya, karena aku Apalagi sakit? sakit, Oh. butuh obat. Wah, iki. Kamu bisa ngobati nggak? Apa? Kamu bisa ngobati nggak? Batukmu, bindengmu. Iya, Piye obatnya piye? dicucruk. Napas buatan loh. Ora no. Ora, Biasanya nek cah cilik ngono kae nek bindeng utawa pilek iki biasane mbek wong tuane kan dicucuk. Ngono lho, Mas. Mosok dalam kok nyucuk umbel. Ndak kamu sayang nggak mbek aku? Ya udah kalau kamu nggak mau Mas Badar aja. Hei! Aja memang iki kene dapuk kiai. Dadi bagian doa mengene. Doa kok punungane mubeng-mubeng itu ngopo. Ya, malam ini kita ketemu di alun-alun Nganjuk. Iya. Kita tahun 2022 kalau nggak salah kita juga ketemu di alun-alun Nganjuk, Iya. Hari Bayangkara, Hari Koperasi. Ini kita ketemu lagi di alun-alun Nganjuk dalam rangka hari jadi Kabupaten Nganjuk ke 1087. Gimana? Mati Mike. Oh wes. Udah. Iya. Ya kita doakan buat warga Nganjuk. Ya. Semoga semakin sejahtera. Amin. Semakin sehat semuanya. Amin. Semoga semakin lancar rezekinya. Amin. Iso nanggap Mas Akbar dewe-dewe. Amin. Akbar tok tapi. Lah nikahnya dijak ora? Ora. Lah nyapa? Hah? Lah nyapa ora dijak? Ini kan sakit. Oh, ya kok nek wis sehat. Nah, Iya. Dek ini tadi baru pentas kemana apa dari rumah atau dari Ini pentas? tadi siang tadi aku di Blitar. Di Blitar. Terus habis itu bablas ke Madiun. Madiun. Terus langsung ke sini. Oh, ke sini. Iki bot-bote ngeboti Kabupaten Nganjuk. Poti sampean Bang. Oh. Lek Akbar nah ya ora tak tekani iki mau. Nek rabar lu nglarang ning omah ya. Jane. Oh, gandeng ya wis ya. Tapi aku ya berpesan untuk Dek Ken Salindri. Kenapa? Nama yang semakin menaik harus jangan lupa dijaga kesehatannya, makan teratur, istirahat cukup. Itu perlu, ya toh. Aja mergo anu kok lali mangan, keri mangan, mangane telat terus ora maem. Ini tadi aku belum makan seharian loh Mas. Lho ngono kuwi kan aku kok yo ning rasaku kan yo malah bingung to. Aduh Dik Niken iki kok iso tampile iso totalitas maksimal poga. Lah kamu tadi nggak mengelekkan aku. Lah iki mengelekane basa endi ya, Rok? Kan biasanya kan kamu mengelekkan toh. Piye nek ngelingne? Yang udah makan gitu. Kok tadi ndak? Oh, tadi masih fokus ya, fokus sama wayangnya ya. Iya, tadi masih Gladi bersih ya gladi tadi. bersih. Sampai lupa sama aku ya. Yo enggak lupa, kan ketemuannya kalau di panggung kan lebih match gitu loh Dik Niken. Oh, gitu ya. Ya maaf kalau tidak bisa mengelekkan kamu. Iya toh, nggak apa-apa. mengelekkan Tadi kamu. yang mengelekkan aku udah banyak sih. Tapi kalau bukan kamu aku ya nggak mau makan gitu loh. Nggak tahu sih gue tuh kenapa sih kayak gitu sih gue lu mah. Nek ora karo aku mosok ora maem ya kudu maem tetep ora ora nafsu. Dek kene no ning grup Yasna Bratana nek sing taksir Len Mas. Sapa lho? Siapa ya? Lek Mas Faris oga. Sapa? Mas Badar ae. Lah nyapa Mas Badar, Mas Badar. Lho tansaya ganteng lho suwi-suwi kira Mas aku. Ya ora ke umure wis tuwa ke. Lho tapi kan rong rabi. Ala rong rabi ke ya bener rong rabi, tapi ya wis ibarate anu Ya wis ra iso entuk adike entuk mase ae. Hei!
karo mas aku ya aja. Kae wis anu kok, wis ana calone kae. Sopo? Yo engko sapa wis ana calone. Oh, to Mas batalno lho Mas. Wis ana. Batalno. Wis aja ngetek kok tekon terus. Mas aku ken saliman karo aku rong saliman karo aku ya ampun. Belum yo kesini dong. Mosok aku ning ngisor to. Lah ngono lho, heeh. Ya kamu nggak mau ndek ngisor, kamu mau di atas. Maksudnya iki salaman. Ya wis kamu di atas, aku tak ning ngisor. Ya padha sejajar maksudnya. Sejajar. Kamu tadi mendem ya? Ora ngamur. Kok ambunya brang-brang? Oh, kamu ngentut ya? Ora. Oh, berarti aku. Wis ngawur salaman sih. Aduh. Luar biasa. Kamu tadi cawik toh? Cawik to ngamut Kok bau pesing tangane? Anu, enggak tahu tadi Bang. Habis nyongo tadi. Anu, ini lihat tuh penonton penonton tumplek-blek di sini masyarakat Nganjuk. Alhamdulillah. Ini bukan hanya Nganjuk yang menonton. Tadi kowe nyapa to ndemeki jari. Iki lo ngelapi umbel lho, Mas. Oh, wis ngelapi umbel ning jarike dalang kok ndemeki roh jari kuwi kudu piye ngono maksudku. Lah jari kita lo sama. Ora iki ora bedono kok ya. Oh iki lek kunukane kan ta? Iya ta? Iya ta? Iya ya, iya. Ora titen aku Dik, ora titen. Kamu ngomong apa tadi? Sing ndi? Mbah lagi mau tas ngomong apa? Ini masyarakat yang hadir di sini bukan hanya masyarakat Nganjuk, tapi di luar Nganjuk. Iya, tumplek-plek ada yang dari Semarang, ada yang dari Magetan, ada yang dari mana-mana loh Mas Anggite. Toh ini tadi ya, YouTube-nya Asta Brata itu penontonnya ada berapa kamu tahu? Berapa? Aku tidak lihat YouTube. Banyak. Ada berapa? Gak tahu kamu. Enggak tahu. Masa aku kok malah ada 20.000 lebih. Wah, 20.000 lebih pas. Iya nek aku ya Mbok. Malah gayamu. Au. Oh, tak ngene tok kok au luar biasa. Iya, aku kemarin tuh pas Mas Akbar ndalang itu, aku ki ndelok pas karo Abah Kirun. Oh, di SMP 5. Ah, Abah Kirun ki nyebut kalang. Hari jadi Nganjuk 1087. Iya. Oke. Maafkan aku bindeng ya. Oke, ora apa-apa. Kesusahan Mas Aryo. Padang rembulan tak gale nganti si pancerino titipi kidang tagat jambang lungitan lunglungan kang rerambatan kamu saumpama kapan bayangku bisa dagang lintang rangkelintang rembulan aku sabar kuatir lamun sabar makaring marang harakan sangar lalakan mau tangga tumiti sing tirta Tepuk tangan untuk Deni Ken Salindri Bolo. Iya.
Selamat malam wilujeng dalu, good night to Dek Niken Salindri. Selamat malam. Kok suarane serak bintang? Iya, kan Apa aku lagi sakit? sakit. Oh. Butuh obat. Wah, iki. Kamu Lah, bisa ngobati nggak? apa? Kamu bisa ngobati nggak? Batukmu, bindengmu. Iya, Piye obatnya piye? dicucrup. Napas buatan loh. Ora no. Ora, Biasanya nek cah cilik ngono kae nek bindeng utawa pilek iki biasane mbek Wong tuane. wong tuane kan dicucuk ngono lho Mas. Mosok dalang kok nyucuk umbel. Ndak kamu sayang nggak mbek aku? Ya udah kalau kamu nggak mau Mas Badar aja. Hei! Aja memang ini kene dapuk kiai. Dadi bagian doa meneh kene. Doa kok gunungane mubeng-mubeng itu ngopo. Ya, malam ini kita ketemu di alun-alun Nganjuk. Iya. Kita tahun 2022 kalau nggak salah kita juga ketemu di alun-alun Nganjuk, Iya. Hari Bayangkara, Hari Koperasi. Ini kita ketemu lagi di alun-alun Nganjuk dalam rangka hari jadi Kabupaten Nganjuk ke 1087. Gimana? Mati Mike. Oh wes wes. Udah. Iya. Ya kita doakan buat warga Nganjuk. Ya. Semoga semakin sejahtera. Amin. Semakin sehat semuanya. Amin. Semoga semakin lancar rezekinya. Amin. Bisa nanggap Mas Akbar dewe-dewe. Amin. Akbar tok tapi. Lah nikane dijak ora? Ora. Lah nyapa? Hah? Lah nyapa ora dijak? Ini kan sakit. Oh, ya kok nek wis sehat. Nah, Iya. Niken ini tadi baru pentas kemana apa dari rumah atau dari Ini pentas? tadi siang tadi aku di Blitar. Di Blitar. Terus habis itu bablas ke Madiun. Madiun. Terus langsung ke sini. Oh, ke sini. Iki bot-bote ngeboti Kabupaten Nganjuk. Peti sampean gitu. Oh. Lek Akbar nah ya ora tak tekani iki mau. Nek rabar lu nglarane omah ya. Jane. Oh, gandeng ya wis ya. Tapi aku ya berpesan untuk Dek Niken Salindri. Kenapa? Nama yang semakin menaik harus jangan lupa dijaga kesehatannya, makan teratur, istirahat cukup. Itu perlu, ya toh. Aja mergo anu kok lali mangan, keri mangan, mangane telat terus ora maem. Ini tadi no aku no belum makan seharian loh Mas. Lho ngono kuwi kan aku ya ning rasaku kan ya malah bingung to. Aduh Dik Niken iki kok iso tampile iso totalitas maksimal po gak. Lah kamu tadi nggak mengelekkan aku. Lah iki mengelekane basa endi ya, Rok? Kan biasanya kan kamu mengelekkan toh. Piye nek ngelingne? Yang udah makan gitu. Kok tadi ndak? Oh, tadi masih fokus ya, fokus sama wayangnya ya. Iya, tadi masih. Gladi bersih ya Gladi tadi. bersih. Sampai lupa sama aku ya. Yo nggak lupa, kan ketemuannya kalau di panggung kan lebih match gitu loh Dik Niken. Oh, gitu ya. Ya maaf kalau tidak bisa mengelekkan kamu. Iya toh, nggak apa-apa. mengelekkan Tadi yang mengelekkan aku udah banyak sih. Tapi kalau bukan kamu aku ya nggak mau makan gitu loh. Nggak tahu sih gue tuh kenapa sih kayak gitu sih gue lu mah. Nek ra karo aku mosok ora maem, ya kudu maem. Tetep ora ora nafsu. Dek kene no ning grup Asta Bratana nek sing taksir len Mas. Sapa lho? Siapa ya? Lek Mas Faris ora. Sapa? Mas Badar ae. Lah nyapa Mas Badar, Mas Badar. Lho tansaya ganteng lho suwi-suwi kira Mas aku. Ya ora ke umure wis tuwa ke. Lah tapi kan rong rabi. Ala rong rabi ke ya bener rong rabi, tapi ya wis ibarate anu Ya wis ra iso entuk adike entuk mase ae. Hei! Karo mas aku ya aja. Kae wis anu kok, wis ana calone ya. Sopo? Ya mbuh sapa wis ana calone. Oh, to Mas Batalno lho Mas. Wis ana. Batalno. Wis aja ngetek kok tekon terus. Aku kan saliman karo aku, rong saliman karo aku, ya ampun. Belum ya kesini dong. Mosok aku ning ngisor to. Lah ngono lho, heeh. Ya kamu nggak mau ndek ngisor, kamu mau di atas. Maksudnya iki salaman. Ya wis kamu di atas, aku tak ning ngisor. Ya padha sejajar Mas Teh. Sejajar. Kamu tadi mendem ya? Ora ngamur. Kok ampunya brang-brang? Oh,
kamu ngentut ya? Ora. Oh, berarti aku. Wis. Wis ngawur salaman sih. Aduh. Luar biasa. Kamu tadi cawik toh? Cawik to ngawut ya. Kok bau pesing tangane? Anu, enggak tahu tadi Bang. Habis nyongo tadi. Anu, ini lihat tuh penonton penonton tumplek-blek di sini masyarakat Nganjuk. Alhamdulillah. Ini bukan hanya Nganjuk yang menonton. Tadi kowe nyapa to ndemeki jarikku. Iki lo ngelapi umbel lho, Mas. Oh, wis ngelapi umbel ning jarike dalang kok ndemeki roh jarik kuwi kudu piye ngono maksudku. Lah jarik kita lo sama. Oh, ora iki ora bedono kok. Oh iki lek kuno kone kan ta? Iya ta? Iya ta? Iya ya, iya. Ora titen aku, Dik, ora titen. Kamu ngomong apa tadi? Sing ndi? Mbah, lagi mau tas ngomong apa? Ini masyarakat yang hadir di sini bukan hanya masyarakat Nganjuk, tapi di luar Nganjuk. Iya, tumplek-plek, ada yang dari Semarang, ada yang dari Magetan, ada yang dari mana-mana loh Mas Anggite. Toh ini tadi ya, YouTube-nya Asta Brata itu penontonnya ada berapa kamu tahu? Berapa? Aku tidak lihat YouTube. Banyak. Ada berapa? Gak tahu kamu. Enggak tahu. Masa aku kok yang malah Ada 20.000 lebih. Wah, 20.000 lebih pasang. Iya nek aku nek gak nek aku ya mbok. Malah gayamu. Oh, tak ngene tok kok au luar biasa. Iya, aku kemarin tuh pas Mas Akbar ndalang itu, aku ki ndelok pas karo Abah Kirun. Oh, di SMP 5. Abah Kirun ki nyebut jenengku nyapa to kok sampean kok langsung ngeprak wayang iki. Piye nyebut jeneng piye to? Oh, nekokne didikan ngono to. Ya kan orangnya nggak ada gitu loh. Maksudnya orangnya nggak ada kok disebut-sebut gitu maksudnya. Malah kamu aslinya menjaga perasaannya siapa itu toh? Enggak. Dan lainnya toh. Enggak kok mesti ngono kuwi enggak ya, Dek. Enggak. Ya kan maksudnya sampean tidak di posisi SMP 5 gitu loh. Kalau ada sampean enggak apa-apa. Wah, luar biasa. Yo saiki ini tadi ada Bapak Bupati. Raine dalang dipuluk iki Mas. Ada nih gorengan. Apa matur apa arepan? Iya, buat Bapak Bupati Sugeng Rawuh, Sugeng midhangetaken, Sugeng apa Mas? Sugeng Mirsani. Sugeng Mirsani ya ta. Bapak Bupati ini penggemar Agni Lovers. Waduh, sok apa kuwi? Agni kuwi singkatan apa kuwi? Hah? Agni singkatan apa? Maksudnya masyarakat kan nggak ada yang tak masih banyak yang Agni nggak tahu. ki aku Niken Oh. singkatannya. Akhirnya Akbar ini ya kira. Oh, Agni ki apa? Agni ki Akbar Niken. Oh, Akbar Niken. Pak Bupati. Oh, Pak Iya. Sri Handoko. Dan ini nanti ya Thomas. Apa? Wong-wong ki dorene kabeh ki mengharapkan kita duet. Oke, siap. Tapi duetnya kok ya Mas lek wis wayangane kukut. Lah Aja saiki to. Lah duet wong ngresik-resik alun-alun kok piye. Ora aku duet. Ini tadi sudah ada banyak buket loh Mas. Oh, buket. Aja kamu kok empuk sekali toh. Empuk ta? Suwirang ini to, Pak. Alah. Bukete. Lah iki lho, buket. Aku iki berpentas mesti untuk buket. Apa kuwi? Ngene. Apa kuwi? Bawa sini Mas Heru. Wah, kuwi akeh ram lho kuwi. Itulah semua lo buat aku. Iya, percaya. Nah ini Dunhill ini punyaku ini. Betul. Rokok yo ngono aku no. Ya. Punyaku ini. Iki lho, hari jadi Nganjuk ini banyaknya Ini salam gemati dari via WA ANBC. Ya, iki lho, hari jadi Nganjuk disponsori boneka iki lho. Wes Ya, oke ini banget ki. Weh. Lah ini buat aku ini yang 50-an ini. Kamu kan udah banyak uang toh. Anggur duit yang ngedek ya. Ya ben ngetek kok duit gak penting gak ngetek wong lanang. Iya. Ya ini dari So diembruk nek kene kabeh wis. apa? Iya, yo kene Oh bocor. dari
Dari siapa gitu tok lo Mas. Ya, ini dari Hong Kong. Bunda Ini dari Hong Kong, Bunda dari Susi. Bunda Susi Loh, padha. juga. Miskin kok mending tau dijajar-jajar dadekne wayang. Heeh, ngono wae kok. Nah, udah banyak sekali ini. Oke, terima kasih untuk yang telah mengirimkan buket. Semoga Ya. dapat balasan. Oke. Ya, amin. Ini sebelum menaikkan bintang tamu yang satunya, Mas Kopet, Mas Dodo. Oh, ada bintang tamu. Oh, ada pelawaknya. Oh, Ada pelawaknya. enggak ketok lo enggak rayu matanya aku. Lah belum naik kok Iya. Tadi kan ada yang permintaan katanya sampean kita duet dulu. Oh, gitu. Oh, mau duet dulu. Iya, duet dulunya di depan dulu. Oh, dengaran sih. Nyapa kok dengaran. Duet Iya, apa? ini tadi ada krunya Mayangkara juga hadir loh, Mas. Iya, siapa? Krunya semua, kru Mayangkara juga hadir. Jadi di sini tuh ada Mayangkara VS Astabrata. Mana wayang? Di situ. Lambeku pada di WC. Upek-upek. Ayo. Apa ya? Penak-penak wae, yo. Apa aja? Ya. Ya, oke. Terusno, Mas. Oke. Andene yo anek ceblok yo gocelan aku. Oke, kita untuk pembukaan duet dulu. Oke, Dek? Oke. Siap. Monggo, Mas Medang digarap. Nanti kalau udah bait kedua maju. Oh, gitu. Iya, ini kita meratani dulu yang di sebelah sana soalnya banyak di sebelah sini banyak kersane ketinggal kabeh. Mas Karis, aku cepotno ki, Mas. Miku, Mas. Kenapa kok kamu nggak ngongkon aku? Mbok tali paten. Mbok tekek aku. Ini miku tolong dipegangkan dong. Mas. Loh, Mas Karis. Ini kene kon mudari bu winter. Ish. Ya, ya. Oke. Ya. Yuk, untuk pembukaan Mukadimah Limbuan. Monggo Mas Arya. Ya. Oke. Bayo penontonnya. Ya. Yo. Tekone. Dewa Tresna untuk masyarakat Kabupaten Nganjuk. Bakal tak lakoni. Kemang sawiji sing tansah tak kami kudu sabar lan tetenangan teni. Yen mangkono yo bareng tetunggo hanya nyuwun marang Dewa Tresna. Ayo maju Ayo, ya. ayo. Gendong no. Gendong aku. Menyapa masyarakat Nganjuk. Wes kadang tresno sahidup samati. Cinta pengen hati weni sewu cara bakal Kemang sawiji sing tansah takemi kudu sabar lan tetenangan teni. yen mangkono yo bareng tetunggo hanya nyuwun Marang Dewa Tresna hanya nyuwun marang Dewa Tresna. Terima kasih. Terima kasih. Yo kembali Gendong. yo kembali. Gendong ukur kene kok Sampai kon gendong. dhuwur. Oh iya, ayo Gendong. bareng. Gendong, milo jare
Gendong aku jek dalang sewengi ya mengko. Ayo bareng yo. Abang masak bare sak bite kok kon gendong gajah. Sidane. Heeh. Sikil kamu pliket bintang enggak? Mas Faris tolong dong bersihin. Oke. Lewat sini, lewat sini, lewat sini. Mm-mm.